Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara ingkang akhir inggih punika inti mawaidah hasanah saha doa penutup ingkang badhe kaasta dening panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Ma'atus Shalihah saking Telaga Wera Banjarnegara. Doyan Pesir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa injabatil mas'ul diridhoi ilahi ta'ala. Qadi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakatillah fi hadzal majlis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi 'ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa Habibina wa Shafi'ina wa Durriyatina wa Mawlana Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ahyi qalbi wa nurhu bi nuri ma'rifatika ya Allah
Dung sewu Dunga nge puke Sarang-sarang nge Kulo dere akeng nge Allahumma Ya Rabbal Bait Bijahi Ahlil Bait Urzuqna Khairal Bait Wa Khaira Ahlil Bait Rabbi Jamalni مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللهم اختم لنا اللهم اختم لنا بالإيمان والإسلام والخير والسعادة وبحسن الخاتمة amma ba'du murabbi rohina wa jasatina wa masyikhina para alim para ulama warasatul anbiya kekal tipun mulia akhir dari Allah subhanahu wa ta'ala para sepuh bini sepuh dan sesepuan lanikan tipun sepuh hakin ikan kita hacin-hacin ziyadah tunganipun ikan tansah minul yuk para kiai ingkang wonten dalu tansah sumandeng ing kitab suci wahyu ning ilahi ingkang dados pandoming para santri ingkang kita direhi kita tangdimi kita bekteni al akhos ikraman wa tangdiman dumateng panjenenganipun al mukarram bapak kiai soleh Bumate panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Abdillah Bumate panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Batri Bapak Kiai Lintunipun Hingga kita diri ilmu manfaatipun Hingga kita ajeng-ajeng ziyadah donganipun Engkau dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa ta'ala Allahumma para kiai sanesipun para imam masjid, imam musola imam tahlil, imam mujahadah para dewan asatid, asatidah para bapak haji dan ibu hajah sedaya engkau keluberan barokah Telaten ngayomi jamaah, telaten ngurumat bocah-bocah, anggone berjuang muga-muga, tansah keluberan barokah lan diparingi istiqomah. Saking MBC Nahdlatul Ulama beserta banungnya, dan juga tidak ketinggalan pula saking Banser dan juga Kokam. Ugekan tansah kita bangga akan Mboten sepe Dumateng segenap panitia Lan sedaya warga masyarakat Sawalan kali Sakitul Ugekan tansah kula sowani Pangembang-pangembating Projo Satrianing Negari Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Lan sedaya perangkat pejabat ingkang terhormat Mugi-mugi Dumugi sedaya wargane diparingi sehat wal afiat Allahumma. Aduh. Dalam.
biasane niki kula kan sampun rada masuk angin Bu. Kula jakete ketinggalan. Mboten bekto. Niki. Tidak ketinggalan pula dumateng grup rebana. Niki saking Jakarta. Yang membahagiakan suasana, menyejukkan hati kita dengan menggunakan syair-syair selawat dan juga pujian-pujian untuk Sang Baginda. Insyaallah bersama dengan apa jenenge? Jangkar yang pangkeng ketemu gimana? Suara ketemu. Muka-muka kula panjenengan saged kepanggih kalih Kanjeng Nabi Allahumma. Sedaya tamu undangan ingkang boten wakil kula wiji-wiji asmanipun. Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat ingkang insyaallah mulia dunia mulia akhirat. Amin ya rapat ya semangat. Pada Pak dikasih adumu belum pelan anget lanyong dewekan ya. Jadi gak nih barang harus bujuknya tanget mana bujuknya nyong lempung. Dalam bujuk lo temu mah gak. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sedaya puji kagungan Gusti Allah, Gusti Zat kang Maha Suci ingkang maringi nikmat dumateng kula njenengan sami monggo Pak Yai Badri. Ngantos wekdal sonten iki kula panjenengan sami saged melangkahkan kaki ijabatu dakwah thalabul ilmi hormat Isra' Mi'raj Kanjeng. Alhamdulillah boten wonten alangan ingkang dipun panggihi. Mugi-mugi kula panjenengan saged kagungan umat Kanjeng Nabi ingkang badhe dipun syafaati dados kawulane Allah ingkang dipun rahmati. Dosane dipun ngapurani wasilah mangkat ngaji bencang dipun tulungi Allahumma. Ngeredok banget. Maklum nom sih Bu. Nom di sawang cowok pirang-pirang. Anggernya ngomong wis tua ya sudah ngefek. Biasa bae lah ya. Ayo sajen. Ya maksudnya ben ora kesuwen nggih. Alah ndredeg maning malah jenengan. Alah diseler monggo kesuwen. Wis kene, ndang. Nggih, matur nuwun. Ndang, sip, sip, sip. Ngapura, ngapura, ngapura. Ngerem. Wis ndek bojo wae. Mripate. Dalem, dalem. Dereng pingali wani. Kewa jepit kali ini Pak Yai. Wani cerita Pak Yai Abdillah yura wani kok. Alhamdulillah. Muka-muka barokah Allahumma. Salat jenipun salawat ma'asalam katur dumateng Kanjeng Nabi ingkang kita diri kita takdimi kita teladani ingkang kita ajeng-ajeng syafaatul utmahipun kanti iden saking Gusti Kang Maha Suci insyaallah kula panjenengan saha kagolong umat Kanjeng Nabi ingkang badhe dipun syafaati amin Allahumma amin. Sing penting takwa dhateng Gusti Zat Kang Maha Suci
mau selawat nang Kanjeng Nabi. Insya Allah kula panjenengan sedaya kanthi seneng tolabul ilmi seneng ngaji. Napa melek ngakoni kaagungane Gusti kanthi hormat Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Insya Allah ngibadai didandani dosane dingapurane Allahumma. Wulan Rajab wulan kang mulya kanggo wong Islam sak jagat raya. Ngeri ngetuk natok be arep muni ana apa a. Wulan Rajab wulan sing mulya kanggo wong Islam sak jagat. Pantes panjenengan pikantuk dawuh saking Kang Kuasa kon lakoni salat li aja nganti ditinggal na salatullah salamullah ala sair niki kula gawe kula susun kula karang niki penuh dengan makna nggih, penuh dengan pesan yang luar biasa. Wis digatekna Bu, wong kang gelem lakoni so ulang tenggoro ramoni kabeh urung tak terusna. Wong kang gelem lakoni so nanda ake imane kuat besok bakal unggul derajat lan uga pikantuk rahmat hanang dunya lan akhirat. Pokto mawon. Yo, ini santai yang kau rauli. Bu, urip nang dunya ora selama. Ibarat wong mampir ombe. Ya jangan bedok ya madang yang bocilnya turuk ya. Ibu ge. Ibarate ya bener lakonono kewajiban tapi ono larangan ben selamat punya akhirat. Syahrullah sak temene wulan Rajab niku wulane Gusti Allah. Apa-apa kowe anger ndek Gusti Allah ora mungkin ora apik. Iya ora? Apa-apa kowe nek Gusti Allah ndek Gusti Allah ora mungkin ora apik. Wis mesti apik. Iya ora? Yu gone ri kabeh. Apane? Kok
pucokane glendur kuwi kok. Bu. Wulan wae 12 wulan niki siji wulan diarani wulane Gusoma, wulan Rajab apik utamane dibroaken kanggo menungsa. Yudha'afu fihi alhasanat wa tustajabu fihi ad-da'awat. Napa, Bu? Ngaji ke biyen ngawang di ngerti mereka wis kerajaban ke biyen kok sepindah ke biyen sepindah yo barang-barang yudha'afu fihi al-hasanat wa tustajabu fihi ad-da'awat. Balik ijazah. Hah? Hilang? Lari ini. Awake dhewek menungsa kebaikan-kebaikan, kebagusan sing dilakoni nang bulan Rajab ditampanang Allah, dilipat gandakan pahalanya. Dibalik ake kenikmatan nenggo menungsa. Gih. Saben-saben penjalukan, saben-saben donga, watus tajabu fihi diijabai fihi ing dalem wulan roh. Allahumma. Amin. Ika selama wulan Rajab yen jaluk apa? Jaluk apa jajan? Hah? Duit sing akeh? Jaluk duit sing akeh? Walah, duit sing akeh. Bu, wis apa urung? Urung? Siki orang di duit? Bu, lo biyen lahir gawa duit beorang. Wis diwehi mepel dinggo ese kurang akeh. Loh, nang bulan Rajab kebaikan kita dilipat gandakan, Bu. Nggih. Kula niku panjenengan sami, monggo lakoni apik nang bulan Rajab sak kata-katae. Nggih. Salah satunya kebaikan untuk diri kita sendiri, perbanyak membaca istighfar. Enggak, kebaikan itu walaupun kecil, awake dhewe bakal nampak ganjarane. Loh, salah satu kebaikan yang kita lakukan, manfaatnya untuk diri kita, aset dunia akhirat adalah hadir teng majelis ilmu. Ini kelas ngompol sembarangan. Wong nembe maju mrono teles ngompol. Yang peta-peta ora ki wong mburi. Ora kena-kena ya. Nggih. Loh, jenengan lungguh kumpul tiang kata nang majlis ilmu palungguan iki diwacana Al-Qur'an. Iki mau ana sing maca Qur'an ora? Wonten. Pembacaan ayat suci Al-Qur'an wonten. Teng pundi dibacakan Al-Qur'an? Satu ayat Allah nanti juga akan saya bacakan, dijelaskan, dipahami, dimengerti. Nggih. Maka wong sing lungguh nang majlis model ngoten niku, nazalat alaihimus sakinah, diturunaken kalian Allah ing atase kula panjenengan sedaya as-sakinah, ketenangan, kedamaian, ketentraman. Allahumma. Amin. Seneng apa betul?
Matur nuwun Gusti pemaringi sing kemati kuwe Gusti Allah. Nggih. Lho, sak kematine manungsa niku matumatan, pikiran gampang owah, ati gampang owah, lesan juga gampang owah, prinsip pun terkadang mudah goyah. Ning nek Allah sekali wis iman karo manungsa, sekali cinta tetap, apapun yang terjadi Allah tresna. Genapa boten? Nggih. Maka sekali awake dhewek lungguh nang majelis ilmu, satu langkah kaki mendatangkan rahmat, satu langkah kaki mendatangkan maghfirah. Nek wis lungguh teng mriki mendengar ayat Al-Qur'an dipelajari, dipahami, nazalat alaihimus sakinah, Allah turunkan kedamaian, ketenangan, ketentraman dalam diri kita. Allahumma amin. Mungkin lungguh teng mriki tenang boten? Tenang. Teng mriki tenang boten? Tenang boten? Teng mriki tenang boten? Tenang. Teng mriki tenang boten? Tenang. Teng mriki? Oh, nek mandan gelisah kemrungsung tandane akeh setane. Bu, nek ngoten iki, nggih Bu nggih. Nggih. Loh, saktiane kula panjenengan sami diturunaken sakinah, Allah juga akan turunkan rahmate Gusti. Dibroaken rahmat. Jadi kita cerita, Bu, anak uang ngibadah suwene 400 tahun. Suwene pinten? 400 tahun nunggu ngibadah, ora tau nglakoni maksiat, ora tau ngglendengi wong. Beda karo Rika, copane ngglendengi. Yang ngglendengi sebulan udah ping 3. Ora itu nah. Kan. Terus nalika wong niku ngelih, maka Allah kersake di pinggir wong sing munajat niku tumbuhlah buah yang bernama buah delima. Buah apa? Ngerti buah delima? Buah delima ngerti ora? Ora ngerti. Kados napa, kados napa? Nah, bentuknya bundar, nek dibuka isine cilik-cilik merah. Nggih bener. Nek genom ra disebet, nek wis mateng legi kuwi jenenge buah delima. Nyong ben ngerti-ngerti urung suwi. Nyong biyen dong cilik mangane ujang karo cipulukan. Rika ngerti cipulukan. Caranya ciplukan apa ciplukan? Sing anak bungkus saya itu, nak dibuka semene meling meling, dipangan cipluk kayak beda. Ya bu ya, dolane bocah kemian ni orang jajan ya, boleh ciplukan ngerucen. Bu, wis mangane ciplukan karo ucen, nggih mboten? Golek jambu mentah. Nyong tapi burika. Babal ngerti babal? Anak gori sing cilik. Ditutuli karo uyah. Sepet. Loh, nek wong biyen paham, nek bocah-bocah sakniki mboten paham. Nggih Bu nggih. Niku lungguh munajat wiridan donga mujahadah, orang lakoni maksiat, orang ngendengi wong, terus nek ngelih nang pinggire makan buah delima, terus nalikane ngelak di depannya ada air jernih yang sangat segar mengalir, nek arep ngombe garinya dok
suwene 400 400 taun iku akhire sing jenenge wong anak akhire wonge kuwe terus e sedang lah wong umure wis 400 taun akhire ninggal sedo alias ninggal aja muni mati mau mandan apik wong iki aja ngomong mati anger wong apik kan jenenge sedo nggih mboten sing umum yang meninggal dunia anger bajingan tengik lah Bon, nyong katakan bu, wong wis ni babak 400 tahun, ora tau maksiat, ora tau glendengi wong, ora tau neko-neko, wis mati, kira-kira mlebu neraka apa mlebu surga? Jari sapa? Mlebu surga apa mlebu neraka? Bisa nerika ngerti nek mlebu surga. Dalam. Loh, awake dhewek niku ngaji sering. Niki oleh janji sekang Gusti Allah. Wannadina amanu wa amilus shalihati lanubawwi annahum minal jannah. Taun mun mabur kanggon taun miki tahun ini karena ngambung nyongko. Hah, bun kesa, temenan. Di. Loh, nyongeti mbok tawon yang leburok. Wis ilang. Bun. Bu. Taturke mlebu swarga, nggih Bu nggih. Janjine Allah ngoten. Walladzina amanu wa 'amilus shalihati lanubawwi annahum minal jannah. Minal jannati tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul 'amilin. Nggih, waladina lan wong akeh amanu kang jaga imane kang iman sapa ladina wa 'amilus shalihat lan gelem lakoni amal soleh. Amal soleh itu setiap perbuatan yang sesuai dengan syariat, nggih. Yang dimana perbuatan tersebut itu menjadikan manfaat, maka perbuatan tersebut akan mendapatkan pahala. Jenenge amilus soleh. Batane ngoten niku, ketika sudah mendapatkan amal solehnya, maka Allah berikan surganya. Di dalamnya kekal selamanya. Allahumma niki akhire wong niku mlebu swarga. Lah terus ditakoni malaikat, "Hei, Kang, rika dening bisane mlebu swarga mergane ngapa?" Carane rika mergane ngapa? Oh, berarti mergane gelem ibadah selama 400 tahun. Berarti yang ngerni batai 400 tahun nang swarga 400 tahun baik. Nggih, betul. Sementara kan khalidina fiha
nek sudah masuk surga kekal di dalamnya. Sebanyak apapun ibadah kita, awake dhewe mlebu surga kanthi barokah wasilah amal soleh ning niki mergane oleh rahmate Gusti. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Wong kowe sing ngenehi umur nganti 400 taun sinten? Sing maringi awake sehat bin sinten? Sing nukul nabuan delima nang pinggire sinten? Sing mengalirkan air segar di depannya sinten? Sing dadekake wong kowe lisane bisa obah wiridan sapa? Gusti Allah. Maka sebanyak apapun amal kita, sakhusyuk apapun ibadah kita, tidak boleh som. Dewek kowe urip nang alam donya mung arep-arep rahmate Allah. Dalane rahmat niku pirang-pirang, salah sijine lungguh nang majelis ilmu, diwacana ayate Allah, dimirengaken, diresepi, dinikmati. Maka Allah turunkan sakinah dan Allah berikan rahmah. Allahumma amin. Loh, niki hikmahe wong gelem angkat ngaji, Bu. Nggih, senajan nyong paham dan saya mengematkan wong sing padha seneng ngaji ngeten iki kadang-kadang bali cokane wis kalen. Lapo ora? Wis ora mung gawe kowe tok, bali ora mung kalen. Angger gale ngaji kiyaine kurang rame ya, jare domo menak lah ngajine anta. Nggih. Lek ngomong maning, nggih Bu nggih. Wis ngaji kadang-kadang blendengi. Mau be ana sing ngomong nyong kaya kiye, iki dening sing mandak cilik ya. Padahal nyong bobote wis mundhak. Dong beke babaran anak sing nomor 4 ka nyong mungkur 47 kilo. Sik iki 56 kilo. Wis mundhak, iki wis lemu. Wis ana sing ngomong muni cilik jajal. Boten. Nggih, Bu nggih. Bu. Bon. Pokok longgok ngaji ngeten iki, jenengan kanthi niat atine ditandani hormat Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, awake dhewe yakin nandakna kuwate imane, yakin dan percaya dengan tanda keagungane Gusti. Mulane fadilahe kathah. Lungguh tok diturunake rahmat, diturunake sakinah. Fa'afat humul malaika, dan mongko wong sing gelem lungguh nang majelis ilmu dijaga oleh para malaikat. Nggih. Lan apa? Wa dzakarallahu. Lan nyebut-nyebut sapa Allahu Gusti Allah maring wong sing lungguh nang majelis ilmu dan alam nang arepe para malaikat. Allahumma tahirul qalbi naqiyyan dzikrul lillah al-mustafa safiyyan salla alayhi أخلاقه وصفاته سبحانه من سواه هو قوتي وحبيبي ودعوة النجاة يا رسول الله يا حبيب الله فاقبض لنا للفاضل ندعوك يا Yeah.
ini ke udang, kalau ngomong di kota pati benar. Loh, sareng-sareng mau selamat busro. Selamat busro apal betul? Apal? Loh, kalau ngomong bukit pati jelas, ini jalan yang bertempat penurut. Monggo, selamatan sareng-sareng. Allah. Untuk pengalaman yang soleh. Ayo bareng-bareng. Rabbi
fighfirli warhamni wa tub 'alayya. Sekedah mana? Rabbi firli warhamni wa tub 'alayya. Niki diwaosi sore ping 40. Insyaallah kula panjenengan sedaya senajan menungsa pirang-pirang lek goreng lakoni dosa, nek dikilah tanda gedene rahmate Gusti Allah. Nek istighfar kula njenengan sami ditampa, maka kita tidak akan tersentuh oleh api neraka. Allahumma wa Allahumma barik lana fi rajabah wa sya'bana wa balighna ramadhana. Niki dadi wiridan kula panjenengan sedaya ngakoni bahwa bulan Rajab ini adalah bulan yang penuh dengan barokah. Maka setelah selesai bulan Rajab nanti, Allah akan berikan bulan yang namanya bulan Syakban. Diarani bulan Kanjeng Nabi. Baktanya bulan Kanjeng Nabi. Bulan Ramadan adalah bulan umate Kanjeng. Sakniki bulan Rajab diresepi, dawe Gusti Allah dilakoni. Anane Kanjeng Nabi didawuhaken diperjalankan Isra wal Mi'raj. Niki Kanjeng Nabi dikantuk dawuh salat gansal. Bab kok salate 5? Kami perjalanan Isra Mi'raj keten nggih menawon tandane. Nalikane Kanjeng Nabi dibelah dadane, dikumbah atine, terus diisi nganggo 5 perkara: iman, Islam, ilmu, hilmu, yakin. Ayo bareng-bareng. Iman, Islam, ilmu, hilmu, yakin. Terus ketika Kanjeng Nabi numpak buruk nggih mandeg tenggene gangsal panggenan. Kanjeng Nabi mandeg nanggone 5 panggonan. Karena telah nur
saja. Man hafadha 'ala sholati wa sing gelem jaga ing atase salate kuwe wong mau, maka salat yang kita jaga kanat lahu nuron, ana apa salat dadi nur, dadi burhan, dadi nglametaken awake dhewe. Allahumma bu, menjaga sholat itu kita akan lebih terjaga dibanding menjaga hatimu. Gimana betul? Anak wong tresna karo sapa wae nganti kelalen karo pangerane. Neng nek dhewe tresna karo pangerane, sholatnya dijaga, insya Allah akan bekerja. Allahumma. Neng nek nganti kelangan pangeran, sholat ora dilakoni. Mencintai sesuatu berlebihan, sementara saat kita mati semuanya akan kita tinggalkan. Kenapa betul? Wenek untung mati, orang mati sing ditresnani ngelarani ati, dadine apa? Rungket kelanganku sing paling tak sayang, pondokku melayang, teko tenang entek tangis-tangisan rungket. Terus nggih, napa boten? Lho, nek jur mati tapi nek urung mati, kita mencintai segala sesuatu jangan berlebihan. Yang engkau cintai yang berlebihan suatu saat akan mengecewakanmu. Yang tidak akan mengecewakanmu adalah mencintai Allah dengan menjalankan perintahnya. Oke? Okay? Sholat lima. Ya bu, ya. Neng jenenge menungsa, cara direksa. Padahal wis dijanjani man hafadha 'ala sholat, sing gelem ngreksa sholate. Sholat yang kita jaga, jaga waktunya, kita jaga rukunnya, kita jaga kualitasnya. Nggih, in kanat lahu nuron, maka sholat tersebut nanti akan menjadi cahaya di saat kita masuk kubur, dilebokaken luangan, diuruk, dipidet-pidet, disiram kembang, ora dilamponi, peteng dedet, sholate niku ya dadi lampu, ya dadi batir yang nglametaken. Amin Allahumma. Amin. Niku kena ora padha mlebu kubur ya, cuman kena dipelekna. Iya ora? Bu, alasan apa sih yang menjadikan kita tidak melaksanakan sholat? Alasan apa jajan? Awangan-awangan. Oh, nek alangan beda. Kayak wong wadon kan setiap bulan kan datang bulan. Jenenge M. Kok males? Boten menstruasi, nggih boten? Justru nek wanita sedang menstruasi ndak boleh sholat. Nek jenengan lagi menstruasi kok sholat, dosa. Niki khusus wong wadon, wong lanang ora nasi M. Mosok wong lanang datang bulan malah ngerepoti. Ngentong-tong nasofet. Orang ngomong apa? Ngomong apa? Nganggu apa? Apaan masih nganggu balon? Bu, kan dia lebih mengerti. Nyongan orang pati apa paham. Limo anaknya nongki papa, limo
suci meneng emang kepenak perintahin gawe anak iya. Yes. Bu, kan, monggo. Maka kula panjenengan tidak ada alasan lain. Justru dengan kita diperintahkan kali Gusti Allah kon nglakoni salat niki adalah tanda cintanya Allah kepada hambanya. Karena kita manusia, manusia yang penuh dengan dosa, dosane pirang-pirang, dosa sing dilakoni kawit esok nganti tekan duhur. Nek kita gelem nglakoni salat duhur, maka dosa dari pagi sampai duhur diampuni oleh Allah. Dosa sing dilakoni kawit lebar salat duhur nganti tekan asar, asar kok salat dosane diampuni. Dosa kawit asar tekan maghrib yo diampuni. Maghrib tekan isya yo diampuni. Niki barokah gelem nglakoni salat lima dosane mepel diampuni. Amin Allahumma. Amin. Lu wis ngaji bola Bali, isok marek mikrot Kanjeng Nabi bola Bali, pengajian dundang makiyai, kena apa betul? Bahkan nopo-nopo diragati, lataran amba ditutupi, benuraku danan, kena betul? Bahkan disenaiki, dundang akan rebena, digawek na panggung, dengan ragat sing begitu besar harus ada hikmahnya, kudu tambah ilmu ne, kudu tambah pengertian ne. Nggih Bu, mereka selama urip nang alam donya niki wis tau duwe masalah apa urung? Wis tau masalahe akeh ora? Ruwet apa ora? Gonta ganti apa ora? Nggih kunta ganti. Dawe Allah tekene Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 153. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salat. Hei wong-wong sing pada iman dan tetap menjaga imannya. Istainu pada kerana istain, jaluk tulungo, jaluk pitulungan nawae dhewek nang Gusti Allah bisabri kelawan sabar wassalah lan kelawan nganggo salat. Innallaha ma'as sabirin, inna saktemene iku Allahmu Gusti Allah manga sartane sobirina wong-wong sing padha duweni sifat sabar. Ngene sekedap kula tak mimik riyen mboten napa-napa. Alhamdulillah Bu, kula asline wis suwi banget ora tau ngombeni sprit. Tapi wingi kula mireng, mung karena kula watuke ora mari-mari, terus dingentikane ngunjuk sprit Bu, jenengan masuk angin. Lumayan mbok benawi mangke saged adup kejuk we. Tapi kula ngomong-ngomong ngerti sprit kula dadi kemutan. Kula niku dibongakna kalih bapak kula. Wekdal kula alit niki Pak Kiai Abdillah, Pak Kiai Soleh. Kula niku diundang pengajian kawit kula dereng nikah. Kula kasih cilik. Biyen kula diboncengaken kalih bapak kula. Pas bali ngaji udan gede. Nah ini, pulang pengajian hujannya besar. Kemudian saya dan bapak saya itu mengiyup. Kurasa protes. Hah?
Oh mengau. Lama lalu ora pantes maning. Yang muni mengiyem diguyu malah mengau. Lah, pas mengiyem niku bapak iku kan numpak pin motor deh. Lo kecil bapak iku numpak pin motor. Kulo bonceng teng wingkinge karena hujan kan mengau. Dilika. Terus wektane iku kulo diwarai donga teng bapak iku lho. Terus dalem Pak. Jenenge kulo kan Maratus. Maratus Solihah. Bapak iku lho ngundangi Maratus, tapi ben cepet tus ngono. Bapak Bu. Nah, terus lo diwarai donga karo bapak iku lama tenduk. Muka-muka sampean ngembene pengajian udan panang perjalanan ora kudaden. Lah carane pripun Pak? Tak nei donga. Dan ora kudana nang dalan. Nggih, dongane kaya niki. Mirengna ya. Mirengna. Allahumma inni as'aluka Suzuki wa Toyota wa Yamaha. Oh, wis ora semantekan Pajero. Wong kemien bapaknya oleh marah itu nggak orang anak Pajero nih orang cuman dia nurung anak Pajero gih nyong oleh diwala itu nggak kayak niku. Allahumma inni as'aluka Suzuki wa Toyota. Ya biar di sana apaan sore gue. Terus beten mandek temriku isrop Fanta lemon spread Coca-Cola. Bien, nah bien kan anane wetan Coca-Cola, spread, Fanta kan ngoten nggih. Sini kan wis ora pati akeh. Ning spread iki kan ana kula. Kemutan spread iki dadi kemutan dongane bapak iku lho. Ngaji nang endi sering kula diwehi spread ngoten niku. Wetane hilang-hilang. Mergane donga sekang wong tu. Temenan bu, antuk. Buat muka-muka manfaat, amin Allahumma. Buat kita mawon, karena aku dari sambung-sambung tapi sonten kados kula piyambak nggih. Mangke dalu badhe ngaos wonten kali anggrek Magelang. Makane batone niki nggih mangke kula teras kiwon pamit. Muka-muka napa ingkang kula teraken manfaat. Sakderenge niki kula paringi donga nggih. Donga niki saking guru kula Rama Ki Haji Imam Baihaqi niki dipun maos sakderenge salat. Kersane awake dhewe saged ngraosaken lezatnya menjalankan salat nggih. Yuk bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqni lazzatan nadri ila wajhikal karim wa syauqi ila liqa'ik. Allahumma rzuqni lazzatan nadri ila wajhikal karim wa syauqi ila liqa'ik. Allahumma rzuqni lazzatan nadri ila wajhikal karim wa syauqi ila liqa'ik. Amin. Cecah dibaleni.
warzuqni laddatan nadri ila wajhikal karim wa syauqi ila liqa'ik. Mugi-mugi kita bisa merasakan lezatnya sholat, karena untuk mencapai khusyuk kita manusia biasa jauh. Jadi kaya nyong dewe sholat ya dicokot semut ikin kerasa, anaknya nangis ya ikin kerungu. Gih, tapi nek kula panjenengan setuju kerso ndadosaken sholat kula panjenengan nikmat, maka kehidupan kita pun juga akan diberi nikmat yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngaten mawon, ingkang saged kula aturaken sedaya nyenengi pamunten, ampun kundur rumiyin, mangke tasih wonten doa utawi mawaidho hasanah malih saking Pak Kiai. Saking kawula akhirul qauli hada astaghfirullahal azim. Sedaya panjenengan pamunten ampun kundur rumiyin nggih. Ngentosi mangke didongani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pekatan kolawau inti mawa'idha hasanah ingang sabun kaasto dalam panjenengan ibon al-ustadah mumpuni mar'atus sholihah saking Tlagawera. Mugia nopo ingkang dipun aturaken wekdal-wekdal manfaat hikmah dalam gesang kita. Amin. Baik babakan agami dunia lan akhiratipun. Amin amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dukat adicara ingkang pamungkas inggih doa teras panutup ingkang badhe kaasta katur panjenenganipun Al Mukarrom Romo Yai Ahmad Soleh. Katur pangarsanipun wekdal saha sasongko kita sumangga. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.